Patemon setunggal. Ayo bocah-bocah padha nggatekake. Semaken bebarengan. Simaklah bersama-sama. Lingkungane dadi endah. Lingkungannya menjadi indah. Dina Minggu esuk, Tari dolan omahe Anissa. Hari Minggu pagi, Tari bermain di rumahnya Anissa. Tari weruh latar omahe Anissa ombo. Tari melihat pekarangan rumahnya Anissa luas. Tandurane ana nanging kurang akeh. Tanamannya ada, tetapi kurang banyak. Tari banjur ngajak Anissa nandur. Tari lalu mengajak Anissa menanam. Karepe bisa padha karo latar ana ing omahe. Maunya bisa sama dengan pekarangan yang ada di rumahnya. Anissa sarujuk pangajake Tari. Anissa setuju dengan ajakan Tari. Bocah loro kepengin nandur. Dua anak itu ingin menanam. Tandurane sing kena kanggo nambahi asri, tanamannya yang bisa menambah asri. Bocah loro banjur menyang toko sing adol wit kembang. Dua anak itu lalu pergi ke toko yang menjual tanaman bunga. Tokone ora adoh saka omahe Anissa. Tokonya tidak jauh dari rumahnya Anissa. Mesti wae pamit dhisik karo ibune Anissa. Pastinya pamit dulu kepada ibunya Anissa. Tari lan Anissa tuku wit kembang melati lan mawar. Tari dan Anissa membeli tanaman bunga melati dan mawar. Ora lali padha tuku pot cacahe 5. Tidak lupa membeli pot yang berjumlah 5. Tekan omah, Anissa lan Tari padha wiwit nenandur. Sampai rumah, Anissa dan Tari mulai menanam. Tari nenandur kembang melatine. Tari menanam bunga melatinya. Dene Anissa nandur mawar. Sedangkan Anissa menanam mawar. Bocah loro pancen guyub. Dua anak itu memang rukun. Sawise seminggu kembange wis padha katon seger. Setelah seminggu bunganya terlihat sangat segar. Lingkungan omahe Anissa uga katon endah. Lingkungan rumahnya Anissa juga terlihat indah. Bausastra cilik asri sawangane apik ngresepake pandeleng. Asri artinya indah jika dilihat. Guyub, rukun sarta padha ngumpul. Guyub itu rukun artinya. Sarujuk, mupakat. Mupakat itu maksudnya setuju. Ayo nyoba. Wangsulana pitakonan iki. Ana limang pitakonan garapen ana ing bukumu. Kapan anggone Tari dolan menyang omahe Anissa? Kapan Tari main ke rumahnya Anissa? Pitakonan nomor B. Latar omahe Anissa kepiye? Halaman rumahnya Anissa seperti apa? Latar omahe Anissa ana tandurane apa ora? Halaman rumahnya Anissa ada tanamannya tidak? D. Sapa sing ngajak nenandur? Siapa yang mengajak menanam? E. Bocah loro padha nandur apa? Dua anak itu menanam apa?